Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sobat Yono Rukman dimanapun berada. Ini saya berada di Jembatan Panjang, Pulau Hanoman, Sumur 7. Ini mau ada acara kenduri selamatan ya. Selamatan. Nuwun sewu, kula badhe nyelani atur dumateng sedherek kula sepuh makanan ingkang sami pilenggahan wonten Loket Jembatan Panjang iki. Kula namung dipun sinambut lampah kula tindak rembag khosmah kapuri nikalaken kang dados sirpanipun lembaga jembatan panjang. Maksudnya dinten Mestang menika ngaturi sedherek kula sepuh anem ingkang sepuh dipun suwun sapanjenenganipun ingkang lujeng ingkang anem dipun suwun panjenenganipun ingkang lujeng. Maksudnya jelasan lembaga jembatan dinten mestang kemungkin beratosaken rejeki saking pangeran ulu dalipun bumi sarining toya berkait nambah Solo Ngayu Jodiko Mambeng dusun Jembatan Panjang ingkang manggen kedalang gangsal ingkang wonten ranggar tukang nungguli walu wangasani songo kamegahan pramodhan dipun takemat dinten Kemis Pahing menika lembaga jembatan anggenipun ngesubrupi Loket Jembatan Panjang dinten Kemis Pahing menika sampun wonten ingkang nggodha rencana nyarubeda anggen pados sandang panasring dalih saged gampang gangsar mugi saged terus panen sedherek. Maksud datang Sekul Soki Ulam Sari menika kadamel ngadhep ngabekti Kanjeng Nabi kita Rasul Kradina saputra sekabat Bakar Usman Ngali bila kasah prantepun ngabeni dinten Kemis Pahing menika lembaga jembatan anggenipun ngesubrupi Loket Jembatan Panjang dinten Kemis Pahing mugi saged wilujeng lembaga jembatan dinten Kemis Pahing wilujeng sedherek ingkang sami sadean wonten lembaga jembatan dinten Kemis Pahing saged wilujeng sampun ngantos wonten alangan setunggal mugi saged sedherek kesupanen sedanipun ingkang sampun hormat ingkang dipun hormat menawi dhateng leluhuripun lembaga jembatan mriki leluhur saking jalur saking etri jalur kangawatan mewah kanghormatan ingkang sampun sumari enggal sumari lami sumari wonten Kadina Solo Ngayu Jodiko Mambeng temesipun bumi yakin banjaya pramila sedaya leluhur dipun hormat dinten Kemis Pahing menika dipun suwun sapanjenenganipun ingkang lujeng lembaga jembatan dinten Kemis Pahing menika anggenipun subsupi loket dinten Kemis Pahing menika mugi saged wilujeng saged ayom tentrem selami-lamine mugi saged sedherek kesupanen sedanipun ingkang sampun hormat ingkang dipun hormat menika dhateng Den Bagus Yuwon kang rumeksa wonten sakidulipun Gunung Genteng Pramila dipun hormat dinten Kemis Pahing mugi saged mbantu panjenengan dhateng lembaga jembatan anggenipun ngesubsupi loket dinten Kemis Pahing mugi saged wilujeng lembaga jembatan wilujeng pengunjung wilujeng sedherek ingkang sami sadean wonten Jembatan Panjang niki mugi saged sedherek panen sedanipun ingkang sampun ditemat ingkang dipun hormat menawi dhateng Mbok Dratumat kang wasani mengang mengkoni sak lumahing bumi sakurping langit kutu-kutu alat gopan agamane Kanjeng Nabi Rasul pramila dipun hormat dinten Kemis Pahing dipun suwun sapanjenenganipun ingkang lujeng lembaga jembatan dinten Panjang niki anggenipun ngesubsupi loket dinten Kemis Pahing niki saged
wilujeng dinten Kemis Pahing slamine mugi saged dados panem sadanipun. Ingkang sawali cakemat ingkang dipun hormat menika dhateng para nabi para wali ingkang dadar dinten 7 pekenan gangsal prauku tigang dasa sasirulas sapunguku sak satingaripun pindah pramila dipun cakemat dinten Kemis Pahing menika mugi saged mbantu dhateng lembaga jembatan anggenipun ngesup-supi loket dinten Kemis Pahing mugi saged wilujeng lembaga jembatan wilujeng pengunjung dhateng jembatan panjang wilujeng derek ingkang sami sajian wonten lembaga wonten jembatan panjang ngriki mugi saged dados panem sadanipun. Ingkang sawanci cakemat ingkang dipun hormat menika dhateng Bagendo Lias, Bagendo Litri, Bagendo Kilir kang rumeksa toya lidrindatan ndangkung para sekanan mbok menawi wonten tuna lepatipun anggenipun nyuwek ron sasuwek kajeng sak titik toya sakan genceplik kadamel abrampi wilujengan dinten Kemis Pahing menika saperlu kadam menteri lembaga jembatan anggenipun ngesup-supi loket dinten Kemis Pahing mugi saged wilujeng dinten Kemis Pahing slamine mugi saged dados panem sadanipun. Dinten Kemis Pahing menika lembaga jembatan menika caos hormat Jajan Pasar menika ingkang dipun hormat Ki Ageng Desropati Mentaram Kang Sumare wonten peken ageng dinten Kemis Pahing dipun hormat dipun sapandunganipun ingkang wilujeng Pak Sutes anggenipun subrupi loket dinten Kemis Pahing saged wilujeng mugi saged dados panem sadanipun. Wangsul dhateng buntut Kulawayu menika kadamel hormat Kaki Among Sari, Nini Among Sari, Kaki Pamengkang Sari, Nini Pamengkang Sari, Kaki Tungguk, Kaki Bodo, Nini Bodo ingkang dipun bodoni serinten dalune dinten Kemis Pahing dipun hormat mugi saged mbantu panjenengan dhateng lembaga jembatan anggenipun ngesupi loket dinten Kemis Pahing sampun ngantos wonten ingkang nyaru siku nyandung nipet sak pola tingkah lembaga jembatan anggenipun nyambut damel saged gampang gangsal saged wilujeng mugi saged dados panem sadanipun. Wangsul dhateng jenengan pertama menika kadamel hormat dheripun lembaga jembatan ingkang abrit titisan saking Byong ingkang tak titisan saking Bawa Kembal Batu lembaga jembatan ingkang mujudi pramila dipun cakemat dinten Kemis Pahing menika mugi saged mbantu dhateng lembaga jembatan anggenipun ngesup-supi loket dinten Kemis Pahing sampun ngantos manggih alangan tunggal napa mugi saged dados panem sadanipun. Wangsul dhateng jenengan sepuh pindah menika kadamel hormat dheripun lembaga jembatan ingkang sepuh Kakang Kawah hari-hari Kakang berhati-hati mugi saged membantu dhateng lembaga jembatan anggenipun ngesusupi loket dinten Kemis Pahing mugi saged wilujeng mugi saged dados panem sadanipun. Wangsul dhateng jenengan sengkala menika kadamel hormat kala kalih perkawis ingkang sampun dumawah tinulak dening Allah amblis bambel itu kanthi dosa kidul pintuna pandonga rejeng dhateng lembaga jembatan ingkang dereng dumawah katuta barang Yesus dipun suwun sapandunganipun ingkang lujeng lembaga jembatan dinten Kemis Pahing menika anggenipun susupi loket dinten Kemis Pahing menika mugi saged wilujeng sampun wonten ingkang nggodha rencana nyaru beta anggen pantasan aman sing dalu saged gampang gangsar mugi saged dados panem sadanipun. Wangsul dhateng jenengan pliringan menika kadamel hormat dheripun lembaga jembatan ingkang metapa tunggil panggenan ingkang kepiar sanggen panggenan ingkang medal mergi mergono ingkang boten medal mergi mergono pramila dipun cakemat dinten Kemis Pahing menika dipun suwun sapandunganipun ingkang wilujeng lembaga jembatan dinten Kemis Pahing anggenipun ngesup-supi loket dinten Kemis Pahing menika sampun wonten ingkang nggodha rencana nyaru beta anggen patasan taman ridani saged gampang gangsar mugi saged dados panem sadanipun. Wangsul dhateng jenengan baru-baru menika kadamel hormat dheripun lembaga jembatan ingkang metapa ingkang kepiar sanggen samanggenan ingkang medal mergi mergono ingkang boten medal mergi mergono pramila dipun cakemat dinten Kemis Pahing menika mugi saged njurung pripun dhateng lembaga jembatan anggenipun ngesup-supi loket dinten Kemis Pahing mugi saged dados panem sadanipun. Wangsul dhateng jenengan campur baur menika kadamel hormat dheripun lembaga jembatan ingkang campur godhong kayu watu kang disampar kang santung itu pramila dipun cakemat dinten Kemis Pahing menika dipun suwun sapandunganipun ingkang wilujeng lembaga jembatan anggenipun ngesup-supi
roket dinten Kemis Pahing menika mugi saged wilujeng sampun wonten ingkang bodho rencana nyadu buka anggen patesan amansi kalih saged gampang kalih dinten Kemis Pahing menika lembaga jembatan anggenipun ngesup-supi roket dinten Kemis Pahing dipun sukani rasa bantal mugi saged wilujeng sampun wonten alangas walapa mugi saged sindra paning padosaken jenang-jenang paning menika sampun kajenengaken ponto driyanipun lembaga jembatan anggenipun ngesup-supi roket dinten Kemis Pahing menika mugi saged wilujeng lembaga jembatan wilujeng pengunjung wilujeng sedherek ingkang sami perhatian wonten lembaga jembatan dinten Kemis Pahing mugi saged kasihan derek respaning sadanipun niki sampun tekat anggen kula ngekralaken Gusti Allah kang agung temreka bembet langkung milujengi witing slamet mugi saged mapan piyambak-piyambak kirang lengkapipun anggen kula ngekralaken kula semanggaaken dhateng Bapak Mardi ingkang nganggepi salam rutan. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyati min ahli baiti ajmain syaulillahi lahumul Fatihah. Ya. Summa ila hadrati ikhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholin wa sahabati wa tabi'in wal ulama ila amilin wa jamil malaikatil muqarrabin khususan sultani alaiya sayyidina Syabdul Qadir Jailani wa khususan ila ahli silsilah satoriya hadza kulluhu majma'in al-Fatihah. Wa ila hadrati sahibul wilayah desa Sumber Bening al-Fatihah. Wa ila hadrati sahibul wilayah Jembatan Panjang al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Shadaqallahul adzim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa ta'udina jamil hajar wa tutayuna biha min jamil syai'u tarfana biha inda kal darajat wa tubaliguna biha salwar min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam. Wa subhanalladzi bi yadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'una rabbana taqabbal minna bi sirril Fatihah. Ayo eksekusi, banyak dong. Ya, cara selamatannya kenduri di pantai Jembatan Panjang dengan pembacaan doa sudah selesai, tinggal ngepung ingkungnya ini. Ini pantai Jembatan Panjangnya.
Semoga kedepannya pantai Jembatan Panjang makin ramai dan diberikan kelancaran semua aktivitas pengelola, juga para pengunjung yang mau datang ke wisata pantai Jembatan Panjang diberikan kelancaran keselamatan. Oke, terima kasih Sobat Yono Rukman dimanapun berada. Saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.